Yaksaku kamalingkan Gambira mangarah Disejeng mikir prapoto Sejalan Patang kalakar Manumung tuh Tolawan Terus manut Om Bidian Klotro Mas Patih Rojo Dirakwe Mengkoto Patih Patih Sepipu Raya Kodo Rajo Swani Omara Oningar Saning Sunyote Kaulo nomok non kaul inggih mundi pangestu paduka ingkang sinuwun raja sowan kula. Namung kula aturaken sembah pangabekti kula kemawon mugi kunjupun ngarsa paduka ingkang sinuwun. Kaulo nuwun ya pati wis gak tampa panjen pangarimangku. Siya aturake pangabekti marang panjenenganing Sunara Ewat kepenak nuanggon ngadhep inggih. Kados-kados sampun boten kirang seca inggih kula ngadyantura ngarsa paduka ingkang sinuwun. Lan tumenggung Sikra Pantaka kepenakno anggon ngadhep tumenggung Sikra Pantaka. Kawono kalinggih sinuwun kados sampun boten kirang seca inggih kula ngadyantura ngarsa paduka ingkang sinuwun. Kawula nuwun. Mangko teh Pate sepipu kowe piye? Anggonmu tak utus munggah mring kayangan Sulaya swana mersane pukulun Bathara Guru. Gonku kepengin karo kan Bathari Surawati penglamarku ditampa apa durung De? Rasa inggih. Wale-wale menapa sinuwun inggih kula sampun netepi menapa ing dados dawuh paduka ingkang sinuwun. Kula sampun minggah-minggah kayangan Sulaya. Nawa saking paduka sampun kula aturaken kayan Ulun Bathara Narada lajeng Ulun Bathara Narada paring dawuh. Inggih menika Bathari Surawati dipun keparengaken naik badhe paduka pundhut garwa menika dipun paringaken. Diparingake inggih. Lah banjur besok dinapa daku karo Bathari Surawati teh dawing para dewa. Inggih menika dipun dawing ngentos iku mambangi watu item silming prau gabus. Piye? Kampring ngentos iku mambangi watu item silming prau gabus. Kok watu kok bisa ngambang gabus bisa nyilem ndul piye? Lah manut sasine wae piye? Mulanipun menika benjang Jumadi Lawas. Oh, Jumadi Lawas nggih. Dintenipun benjang dinten Selasa kliwat menika sinuwun. Tanggalipun tanggal 14. Bola aku iki bola tae pati pekok pati goblok. Sing ngatasi sasi kok ana sasi. Jumadi Lawas kok ning pengung ene iki Jumadi Lawas apa Jumadi Lake ora Jumadi Lawas. Oh, ndasmu kowe. Apa ning dina Selasa kliwat kudune iki dina Selasa kliwon apa Selasa kliwat. Wo ndasmu. Ngono jajaske pindho.
Kuwi jenenge ora ditampa pengamarku. Lho, nang ngaten dipun tampik. Iya. Kula dina iki ayo krip abeh Prawadabala. Wong katimpul munggalan kayang Suraya. Ora dinake akasana aja takon dosa. Akata ora arek kayang Suraya. Supapan loko katil saya Indriya sosor marut bawana kono marko ate segi buklon timbangan dawuh sinun dina iki sira tak dawuhi nganjuk Prawadabala munggah mring kayang Surya jaluken padare Suryawati janji ayo ora mboyong padare Suryawati tugel bae nyuwun kula nyuwun panjenengan Tuhan Allah